Panas-panas teng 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 jreng neng pasar pon. Kira-kira ati golek opo ayo? Halo everyone, siang-siang kembali lagi sama kita. Kita mau muter-muter ke pasar pon ya. Sekarang soalnya iki lagi dinopon, makanya aku neng pasar pon ngono. Lah iki aku ujuk-ujuk lah kok wis tutuk kene ae. Singkat cerita, iki aku awal mula atene golek dawet cincau ijo. Lah ning kene iki enak mase kuwi. Iku rasane mantul, angklek, santene iku jan kuwentel, angklek wis pokoke ngono kuwi. Panas-panas yo tak terobos ta, mandak panasan ngono ae yo tak terobos. Wong aku lagi ngidam cincau ijo. Mosok wong meteng tok sing oleh ngidam, mosok aku ora oleh ngidam. Aku iki kepengin cincau ijo. Lah wis suwi aku iki ora tau tumbas cincau ijo kuwi. Dadine ayo ning pasar pon golek cincau ijo. Lah jebule aku kadung wis nutuk kono, bakul cincau iki ra ono. Lah aku nengok kanan nengok kiri wonge ora ono. Akhirnya bojoku mandek ning tukang bakulan katul, tukang bakulan jagung ngono kuwi lho. Bojoku ate golek jagung. Lah dilalae jagunge yo padha entek wisan lang. Biasae ning langganan kuwi lho ya kok entek. Koyoke aku rene iki kawanen dadine wis ora kebagian. Akhirnya golek ning panggenan sing liyane dan regane kuwi luwih mahal. Sak kilone 6.500. Akhirnya mong tuku 5 kilo ae. Lah lewat kene kok aku kepincut ambek arit sing digawe. Aku kan ngresik-resik iki doloma to. Mari ngono telur oma aku sik urung rampung. Lah aku kepincut ambek kuwi mau arit. Lah aku sedeng wis ning kono ya, aku takon-takon. Lah kok jebule arit iki larang ning kono rek. Arit iki regane iki ternyata 50.000, 25 dan ke sebagainya, pokoknya macamnya wakeh. Lah bahasan kuwi, aku kan ono iki 15.000 tapi kok melur. Lah masih ngomong, lah iki teko selendange geraji mesin lho Mbak. Jare, yo ngalah yo melur ta lah. Terus akhirnya gak sido. Lho aku takon bojoku, tuku sing endi enak endang pilihno. Bojoku gak ngerti. Lah aku ajane yo pengen sing iku sing apik iso digawe nyusruk atas sampai bawah sing atos. Ono bapak-bapak nih sebelahku iku ngandani, iki lho Mbak, lah iki apik lah sing iki iso digawe ndukur iso digawe ngisor. Tapi Pak ngomong iku regane 50.000. Lah mbek Pak diinyang 45. Karepku iki 35 ngono lho Mas. Kok ora oleh. Nggon muter-muter ora ono ya regane sakmono. Terus akhirnya aku kan marane gene bojoku, aku takon. Akhirnya tuh pas ngendi ngono. Terus aku menjatuhkan pilihan, aku nemu pilihan, ya wis aku nemu pilihan apa garbu. Akhirnya aku gak sida tuku arit, terus marah aku tuku garbu. Lah setelah aku coba-coba pikir-pikir wis gak begitu anu kok aku sing tak butuhno kan digawe nyusruki suket tau digawe njukili suket. Lah iki paling efisien lah digawe sembarang. Akhirnya aku menjatuhkan pilihan ning garbu koyo pacul ngono lho modele. Lah iki sing paling tak butuhno. Lah iki digawe nyukil-nyukil iso, digawe macul-macul nanam-nanam ya iso. Wis iki ae wis luwih murah. Regane 20.000-an ya wis iki multifungsi. Sing tak butuhno iki ae wis, gak usah sing arit-arit wis kapan-kapan ae. Ya wis ngono ae aku wis entuk, aku tak mulai dhisik engko dilanjut ya.